Oh iya. Setel. Sonyo tengahing Paling tidak bodoh ya dan gitu ya. Kita yang ngirimi video yang kulit tengahnya nek unyile. Cantik gak nih gila. Syukur Pak Nur enek. Loh, lha iki wonge? Enak apa jane? Arepane penting Pak Nur. Penting ya penting ora terus kaya maling ngono kuwi. Iki jero madu lapangan duwe digar kaya sapi aturane renek. Ngapuntene Pak Nur. Pancen dancuk njaran kabeh. Jare penting. Iya kan. Kamu dhisik aku, permacane aku. Yo yo, sing nom ngawaki. Heran. Ngene lho Pak Nur, anane aku gupuh rene iki mung arep ngkei informasi penting Pak Nur. Penting ya penting, aja terus omahe wong kuwi jak-jakan di rumah kuwi digar kaya jaran ngono kuwi. Mungkin dibarang aja mbok baleni neh wae. Gunakan media sosial itu yang positif. Aja terus ngirimi video wayang wong kuwi tengahane unyile ngono kuwi. Video sing ndelok Pak Nur. Lah kok kene mang Kok ora genah wong video kuwi nang ngene kanca. amet nak ndelok dhewe di rumah. Cara pas kondangan kaya apa wirang ora iku tak kek ndi? Wis cek sik. Informasi penting apa? Batono. Lho Pak Nur. Ye, Lah ku ngoning. cocok ora? Oh, mekok. Ngomong ya. Iki piye ki toy? Ijen iki jan. Iki Heh. arek kancane. Oh, nek kancane mangkane kuwi aku ndang kei informasi sampean. Jen nek kancane ya. Yo mesti. Wes arek sampean piye ngotok iki? Berarti pakai gelem nang ati ya. Tuh, mau tak jamin wis tok paling jamin aku. Wis tak critakne tentang sampean wis tak critani Pak Nur. A sampai Z ono wis ngono kabeh ono oke. Oke. Wis ngene lho, sing penting papan bingung cah ndi. Perapatan baju Pak Nur. Lah ya perapatan iki nyandi, mosok akar bukan mau nang perapatan.